Kita tuli mau rada telat kenapa sih? Nggih, kula ngajok rasane lah niki. Apa? Ngajok. Ngajok niku kepriye? Gela. Hah? Gela. Gela ngapa gela? Nek teng mriki Gelo. Iya. Nggih. Gela mergane apa sih? Nggih, kula pun ngodeh awan mawon pun kula tinggal mudhun dhisit. Nggih. Terus mriki. Pun dugi ngene jenengan niku pun pas jam 6. Terus kok pun janjian kalih sing ngegong nika. Ajeng nyupiri kula kan. Nggih. Malah jebulane kula ditinggal turu teng pinggir dalan kula dewek jan sejam kula pun dandan kaya niki. Tuli goblok timen sing ngegeng ya. Duwe meripat aja diuja kaya kowe. Tuli ngantuk ya diombeni obat mumet. Ngantuk kok diombeni obat mumet. Ngajak banget, Mbok.